Ngemis tresno doang bagus klopo muda leganono nabi kula mas mustika laras sampun dangu ditinggal wong lanang aku iki serondo gantungan pun pisahan nanging durung pegatan kurang ajar nduk bojomu kuwi duwe bojo ora tau ditunggoni nadyan sirah nduk rondo gantungan aku saguh ngenteni kowe pegatan witen tresno mas saka kulino saya suwe aku saya tresno aku aja kok tinggali lunga aku trimo sekejap kok kodong telo yo Genduk cahayu jenengmu sapa sliramu pi dawara sembadra lilanono aku ngemis tresno doang ayu klopo muda leganono nabi kula mas mustika laras sampun dangu ditinggal wong lanang kula niki serondo gantungan pun pisahan nanging durung pegatan kurang ajar nduk bojomu kuwi duwe bojo ora tau ditunggoni nadyan sirah nduk rondo gantungan aku saguh ngenteni kowe pegatan witen tresno mas saka kulino saya suwe aku saya tresno aku aja kok tinggali lunga aku trimo sekejap kok kodong telo
ninggal aku senadyan ora bejanji nanging kena kanggo ngadem ati ali-ali waktu tumep aja tek manisku nadyan ambane wis putih ning watune tetep durung malih Yo Turangga Seto As ali-ali nggawa crita nalikane ing wisma kenanga nendra dalu ngantos rina antep rasa ning tikaras mara Iyo Turangga Seto Yo ali-ali watu kok weneke lingsir dalu sira pamit marang aku kok tinggali ali-ali watu Iyo, demikian tadi tari kuda kepang persembahan dari putra Turangga Seto. Mudah-mudahan bisa menghibur panjenengan sedaya yang hadir pada malam hari ini. Dan sekali lagi saya ingatkan kepada panjenengan sedaya khususnya yang baru hadir, monggo sambil menikmati jalannya pertunjukan Turangga Seto
panjenengan sedaya saya persilakan untuk berbelanja kuliner yang diadakan di warung-warung yang diadakan oleh Ewak Production pada malam hari ini. Sekali lagi kepada panjenengan sedaya monggo sambil menikmati penampilan Turonggo Seto. Sekali lagi panjenengan sedaya saya persilakan untuk berbelanja kuliner baik dari jajanan jadul sampai yang modern ada di sana semuanya. Diadakan oleh warung-warung kuliner yang diadakan oleh Ewak Production pada malam hari ini. Dan kalau tadi ada penampilan tari Godang Epang dari Turonggo Seto, untuk berikutnya yaitu tari kucingan atau singo kumbang persembahan Turonggo Seto. Nyanyi. Yuk sambil menunggu para penari dari Turonggo Seto ataupun panjak Turonggo Seto mempersiapkan diri atau beristirahat, satu buah lagu untuk panjenengan sedaya untuk menghibur panjenengan sedaya yang hadir. Tentunya bareng artisnya Turonggo Seto. Anak request, Duk. Apa kuwi jenenge? Dinding kaca. Isawerane pen dhewe, mare lek tak dum kene ora rata. Iki sing dinteni kok ket mau. Apa lagune Om? Dinding kaca Cahayu. Dinding kaca. Iki base Kang. Sawerane pen dhewe, lek tak dum sak panggung kan ora rata. 2000. Iki pidu 2000 sawerane. Oh, bidon medun. Iya, sekali lagi mohon maaf kepada pengunjung yang hadir pada malam hari ini sambil menunggu penampilan atau persiapan penari Turonggo Seto. Juga panjak Turonggo Seto untuk beristirahat sebentar, mempersiapkan diri. Saya hibur panjenengan sedaya dengan lagu dangdut permintaan dari rekan-rekan panjak Dinding Kaca bersama artis atau bintang tamu Turonggo Seto pada malam hari ini yang khusus hadir dari kota Medan. Jauhan kejauhan. Nanti kali. Tidak. Oh alah, ayo Duk maju Cahayu. Nggih mangga. Aku ya ora ngapusi sawerane ya iki lek tak dum wong sakmono kean kan. Aku monggo. Heeh. Iki. Iya Allah. Saweran tunai. Lagune Dinding Kaca Cahayu. Heeh. Sing nyanyi Pak Yanto kagunge. Lho. Monggo Pak Yanto. Lah request kok. Oh nggih, monggo. Mudah-mudahan panjenengan semua bisa berhibur bersama Turonggo Seto juga dia. Yuk. Dari Medan. Yaiku patih singo kumbang supaya ngadang utawa bekal. Lagune bujang gandong ya bujang ganom supaya bisa boyong Dewi Sangga Langit. Ya iki lho tari singo kumbang bareng Turonggo Seto. Aja mung patih sing mbok utus muduna kana Sewandana gagrak ing patih singo kumbang. Bujang ganom ora bali marang dangkamu gagrak ing singo kumbang. Soe
oh, oh, Tufan singo kumbang turong dosa. Jonggo Anom ora bali barang bantar angin bakal rawe rantas walang tak butuh wah wah Jonggo Anom iki lho adepono singo kumbang
Londo Sewanggono aja wong patih atkono singa kumbang apa yang sebelah kamu pamujiku Kang Mas lunga aku melu aku ora ing pinggire samudra kowe eling marang anak kula warga awas we yo
Ayo. Awas kau. Bopo, tulung bopo. Jaranan turangga seta mangantelo karo tempe delok turangga seta endah-enak Ayo lele, ayo lele.
Kurang apa iki dadi wanita, kurang apa aku iki gone tresno, ning nyatane sliramu nglarani ati tatu wis ra bisa ditambani, mripat iki wis ra bisa tak kedhepke, yen to weruh sliramu jejer dheweke hantum tresno ngumbar nafsu lali aku yen nyanding wanita liya, wis milih tresno aku apa dhewe, wis milih dadi bojoku apa bojone, rasa tresno sliramu ra bisa jaga, wis milih tresno aku apa dhewe, wis milih dadi bojoku apa bojone, rasa tresno sliramu ra bisa jaga, kasesuwun enggal paringa eling eling marang keluarga tansah nyanding ayam tentrem pangajab rinolan wengi bola balik mbok aja nglarani ati. Kurang apa aku iki dadi wanita, kurang apa aku iki nggone tresno, ning nyatane sliramu nglarani ati tatu wis ra bisa ditambani, mripat iki wis ra bisa tak kedhepke, yen to weruh sliramu jejer dheweke andum tresno ngumbar nafsune asmara, lali aku yen nyandeng wanita liya,
coba tak sesuwun enggal paringo eling eling marang keluarga tansah nyanding ayam tentrem pangajab rinolan wengi bola balik mbok aja nglarani ati Turonggo Seto bareng DR Audio. Iyo, demikian tadi tari kucingan atau singo gombang persembahan dari Turonggo Seto. Mudah-mudahan bisa menghibur panjenengan sedaya yang hadir dalam bazar yang diadakan oleh Ewa Production pada malam hari ini.